niring ulun kabur-bur sang murga ngerat kahanane kang kanang sing dasep Sudama Gusti sasongko kasungan surya raras ruming sari-sari Sunar Manira Sukamto Om Swastihastu Namasidha Sekaring baur langgeng ger kulu Bathara Kala kita ulun timbali Bapak Guru aku arep matur kaparenga baleni pangandikamu nalika semana Bapak Guru nggonmu paring pangan marang aku lubang luju blebak alang-alang gragal krikil lan sapanunggalane lubang lucu tak pangan rasane sedil sepet orang enak tias blebak alang-alang nyerti nganti tak ulu ora bisa tak lepek uga kangelan Bapak mbok menawa ana keparing kalih aku kepengin bakal njaluk pangan jalma manungsa mongko dhisik nggih manungsa kuwi titah ulun-ulun kang ngratoni jagat triloka aja pisan-pisan kita memangsa marang manungsa yen to manungsa bakal kok mangsa banjur sapa kang ulun ratoni oleh ora oleh aku bakal mangsa manungsa popok dasarmu apa kita kepengin mangan jalma manungsa nalika aku lumaku ana tengah ngalas aku weruh wong kang lagi deres aren sangga dene wong kang deres aren iku mau ngregeli nggone gondelan brucut satemah ndak saut tak tadah kala mangsa daging enak getihe seger sumbyah popo mula oleh ora oleh aku bakal mangsa marang jalma manungsa upamane ulun ora ngeparengake piye ger upamane bapakku ora marengake apa guru dhewe sing bakal tak mangsa ya to yen pancen adreng karepmu ulun ora bakal nyelaki kita ulun keparengake mangan para jalma manungsa ning jalma manungsa sing nandhang Sukerta kuwi tegese piye wong kang nandhang Sukerta suker iku tegese ngreget sing ulun keparengake reget dudu regeting jiwa lan raga nanging regeting urip ngger upamane
Wong iku sinebut Sukerta kecemplung kandangan. Sepisan linairake jen tanpa sedulur kuwi jenenge untang-anting kebating. Senajan to sedulure akeh ning sing urip mung siji kuwi sinebut tunggake ngaren ya unting-unting lumunting. Kuwi klebu Sukerta dadi panganku bapakku. Iya ya ngger kula Bathara Kala iya. Wong kang duwe anak loro lanang kabeh jenenge kembang sepasang. Lanang kabeh uger-uger lawang yen to wadon kabeh kembang sepasang. Yen to lanang wadon kedana kedine, yen to wadon lanang kedine kedana. Kuwi uga wong Sukerta. Dadi panganku bapakku. Iya ya kula Kala iya. Wong duwe anak telu lanang wadon lanang sendang kapit pancuran wadon lanang wadon pancuran kapit sendang. Yen to lanang kabeh jenenge gotong mayit, yen to wadon kabeh jenenge cukit dulit. Kuwi uga dadi wong Sukerta. Kuwi dadi panganku bapakku. Iya kula Bathara Kala bener. Wong duwe anak papat lanang kabeh jenenge Saramba, yen to wadon kabeh kuwi jenenge Sripi. Yen to lanang wadon kuwi jenenge Lumpat Hidang, yen to mbareping lanang kuwi Jawi ngirit banteng, yen to mbareping wadon banteng ngirit Jawi. Kuwi uga dadi wong Sukerta. Dadi panganku bapakku. Iya ya kula bener dadi aturmu. Wong duwe anak 5 yen to lanang kabeh jenenge Pandhawa, yen to wadon kabeh kuwi jenenge Pandhawi. Yen to lanange ngono ngarep Pandhawa magang seksi, yen to lanange ana mburi, wadone ana ngarep Pandhawa nglumbungi. Kuwi uga dadi wong Sukerta. Dadi panganku bapak. Iya ya kula bener. Wong lair ana sak tengahing dalan tegese margana. Kuwi uga dadi wong Sukerta. Lair wancis lethek ing srengenge sinebut julung kembang. Yen to wanci tengah rina ya bedhug tengahe jenenge julung. Wujud yen to wanci surup srengenge jenenge julung caplok. Kuwi uga dadi wong Sukerta. Mengkono bapakku iya. Wong lair sedina loro kembar utawa dapit kuwi uga dadi wong Sukerta. Bocah kang Jaka mongko wis wancine omah-omah kuwi durung enggal palakrama jenenge kuwi wong dangkal uga dadi wong Sukerta. Wong kang bola-bali kepaten bojo yen lanang, yen wadon uga bola-bali kepaten bojo kuwi uga dadi wong kang Sukerta. Dadi panganku bapakku. Iya. Sak banjure kula yen ana wong kang lumaku wanci bedhug tengange mongko ora leren, ora rengeng-rengeng, ora ngidul. Kuwi uga dadi wong Sukerta. Dadi panganku uga bapak. Iya ya kula iya. Akeh banget sing diparingake marang aku. Nanging ngger pomo dipomo. Yen to kepasan tanduran mongko wis dipageri. Kita aja ngruda peksa tegese piye. Upamane ana wong kang Sukerta mongko wong Sukerta iku mau diayomi suwijining wong kang bisa ngebuka marang wadimu. Bisa maca sranduning tulis kang ana ing sak njabaning daging, sak jroning kulit. Aja pisan-pisan kowe munasika upamane aku meksa. Yen kowe meksa entuk pangan sepisan ora bakal entuk sandang pangan selawase. Bakal tak diteni bapakku. Lan maneh yen kowe mangan aja mangan nyakot nyoh ki lho. Ulun paringi senjata pedhang jeneng Kyai Bedama.
Wetokno rae dhisik tumuli mbok mangsa yen ora ngono kita ora kena mangan nyakot mara kaki enggal aringna bawa guru yaksa guru rupane sedeng narendra yaksa lagu kamal maling ingkang gambira marang-marang angis yung metu Prabrang troca pangandikaning bapak dina Pragbang enggal tumurun Nyang Arcawanda tumuli golek wong kang sukerta tumuli bakal tatandhah kala mangsa lelungsen ulun bebakal inggih pangestuku marang jeneng kita Surasudira jayane kanang redusa dasar kabeh Dumateng ho nasunipun Bathara Kala paring tedha dumateng Bathara Kala wujudipun Jalma Sukerta badhe telas tanpa tapis ludes kales tanpa sesa Jalma Ngarcapada monggo jagat menika isinipun tiyang Sukerta langkung-langkung ing jaman sakmenika gadah yoga menika setunggal kalih tiga sekawan menika sampun awis-awis Adi Guru paring dawuh menawi wonten ingkang kagungan putra setunggal kalih tiga kawan gangsal lan sanes-sanesipun dados tedhanipun Bathara Kala. Badhe telas tiyang sak jagat menika. Yen Jalma Ngarcapada menika sampun telas lajeng sinten ingkang badhe madu ratoni Adi Guru? Radi ketrujut Kakang ulun paring tangan dumateng pun Bathara Kala. Menawi mekaten Kakang kemawon sampun ngantos jendra kaos. Ing mriki lenggahan menika kepareng tumurun dhateng Arjawada animbalipun Bathara Wisnu Jawata ing Untara Segara supados makan dados dalang pangruwatan inggih namung Wisnu ingkang saged mbebikak wewadosipun pun Bathara Kala maos sastra ingkang wonten ing sak jawining daging sak lebeting kulit Kakang ora urung ya wong tuwa sing kudu tuwantang menawi ngaten sagah dereng kinanten najan selak mbok menawi saged. Lha nyuwun pamit Adi Guru. Kepareng anganti para dewa Durhandara dewa
ingkang balakasa Prabu sananira lir surya wedalira saking calani dyarsa madangi jagat Pangrada nimbali putra paduka ing Untara Segara kula pun Bathara Wisnu nimbali putra paduka kula pun Bathara Brahma wonten wigatos menapa nimbali marang aku Bathara Bayu ana wigati apa kula nggih katimbalan wae putra paduka kula pun Bathara Yama Dipati adalah kan lan kita si Bayu Yama Dipati lan dewa-dewa kabeh kang kabeh ora kepareng adhep ana ngarsa ulun ana njaba pirang-pirang ya jenenge anane jeneng ulun iki nimbali marang jeneng kabeh jeneng ulun ndikake pangandikane nganti Bathara Guru bapakmu Bathara Guru rada ketrucut nggone paring pangan marang di anake di Bathara Kala ya adimu Jalma Sukerta sajagat iki diwenehke karo Bathara Kala lah kaya yen nganti Jalma Sukerta mengko dipangan dening Bathara Kala entek kabeh ditangar Capata lah diwani ku apa ditangar Capata ludes kales tanpa dicacat ora ana ayang ora ana dalang ora ana yoga kabeh entek Gusti lajeng sanipun kados pundi la kita Wisnu meduna Canggar Capata mengko ulun kang bakal mandhegani para dewa kita pigati ya kuwi dadi dalang pangruwatan gelar pangruwatan ana Ngajapata jeneng kita mengko nyandang pranggo cara kejawen ya itu lho nggih ngesaken dawuh kita apal tulis kang ning sanjabaning daging sadurunge kulit Bathara Kala puniki pangestu paduka kula saged teksih capet-capet saged maos ya lho ayo lah Brahma si Bayu Yama Dipati patuk temburu Indra penyarian lan kabeh para dewa kabeh Bathara Ilham Bathara Krishna Bathara bisa kabeh aja kang kali wis ora perlu seragam ya kaya ireng-ireng wae iki kabeh dawuh oleh malah eti bene kesanipun kados pundi benjing menawa bidalipun aja dadak ngenteni layu dina mangkat dina iki sumawi kula dherekaken kok
iya ngger. Ulun wong tuamu Sanghyang Manik Maya ya Bathara Guru. Oh. Wanci bedhug tengange nitih lembu andini. Manglang jagat kelawan ibuku Bathari Uma. Ora mandheg ora leren ora rengeng-rengeng. Tegese kowe dadi wong Sukerta bapakku. Kowe kecemplung kandangan kandutan dosa. Manuta tak tadah kala mangsa. Senajan to aku lumaku wanci bedhug tengane ora leren ora rengeng-rengeng ning ulun rak bapakmu tonggen. Apa ya wis ana jamak ing atasing wong tuwa bakal dadi panganing anak mbuh ora idep. Jenenge gajah midak rapah palang mangan tandur. Kowe ngerti sirikane kok terak dhewe bapakku. Manuta tak pangan dina iki. Upamane aku orang lilakake lila tak pangan, ora lila ya tak pangan. Bapakku dadi pangananku, ibuku Bathari Uma ya tak tadah kala mangsa. Lembu handine ya tak nggih sarapan. Manuta ya tongger yen pancen karepmu wis ora kena ndak swayani. Rada semene lenggah prayoga ulun tak siram jamas dhisik ya ngger. Apa sebabe bakal tak tandhah kala mangsa dadak siram jamas. Upamane mengko aku munggah marang tepet suci swan marang pangayunaning Gusti sing gawe urip ora bakal karegetan dening rereget. Aja kesuwen tak enteni sawetara bapak. Suwe temen anti cengklungen leko ngenteni iki netepi syarat sabdaning para kuna jaman biyen. Sabubare siram jamas ulun kudu urang-urangan. Urang-urangan iki piye? Ora ketang sak biyakan rong biyakan aku nglakoni petan kelawan ibumu. Dimen saya resik lahir batin jaba njroku nggih. Oh ya ora dadi boyong apa. Manuta saiki tak tandhah kala mangsa. Sadurunge aku kok tandhah kala mangsa mara gagi aku tak titip weling tembung sekecap wae ya nggih Jarwakna. Ing atase bakal ndak mangsa dadak titip tembung sekecap piye. Ora coba Jarwakna apa kang sinebut Eka Egul Trimedem Catur Kutu. Satkarna Sapta Lancana Hasta Pada. Wiji seta tinandur telenging samudra, tinetesan dina tinengeran sasi bene madu sepala. Wit siji pang papat godhong lima kembang sak jodo. Karo kang tan kena winilang hara coba Jarwakna ngger kowe bisa. Oh ladalah. Nek ditulis ngono iki pirang-pirang lembar. Jare kok mung sekecap. Yo tak jarwakne nek aku ora jarwakne dikira aku ora bisa. Eka egul kuwi siji, egul kuwi buntut. Kuwi cetha digaduh dening lembu andine titiamu bapakku.
Tri medem tri kuwi telu medem kuwi wadon Lembu Andini ki lanang bapakku Bathara Guru Kakung ibuku Bathari Uma sing wadon catur kutu catur kuwi papat kutu kuwi trisilan tegese ibuku ora kegaduhan amarga sipating wanita sanenem sat karna kuwi kuping tegese Lembu Andini loro ibuku loro bapakku ya loro gunggung teko ana nenem Sabta Lancana Sabta kuwi 7 Lancana kuwi paninggal ya mripat kok ganjil ngger ya tak matur ibuku kedunungan paninggal loro Lembu Andini mripate loro bapakku telu kok ganjil ya sing loro kanggo nyipati gelaring jagat lair sing siji kanggo nyipati gelaring jagat triloka jagating dewa jagate gandharwa lan jagate para manungsa Astapada kuwi apa? Asta 8 pada kuwi sikil. Lembu Andini papat, bapak loro, ibu loro, gunggunge ana 8 ra ngono. Wis oleh separo, Iki pathet 9 wis entuk separo. Iya ngger sak teruse. Wiji seta tinandur telenging samudra kuwi dudu winih pari dudu winih jagung ning wiji sejati kang kinandhut dening para manungsa yen wis jejodhoan carming priya wanita bakal nukulake wiji sejati mula banjur pinaringan kanugrahan kang sinebut ngandhut utawa nggerbini sesasi 2 sasi 3 sasi nganti 9 sasi ketambahan 10 dina kuwi lumrahe wong andhut kuwi suwene ana 9 sasi 10 dina ra ngono ya nggih bener wit siji pang 4 godhong 5 wit siji kuwi uripe manungsa ya urip langgeng selawase ya kang manggon ana ingsun jiwane manungsa pang 4 kuwi tegese manungsa dimong dening malaikat 4 sedulur 4 kang sinebut hawa nafsu ingkang arupa abang ireng kuning kelawan putih ing ngabang iku kang sinebut nafsu ning amarah mapane ngoneng peru dalane ana kuping kuwi senengane nesu ngono ingkang ireng mapane ngoneng waduk dalane ana tutuk tegese dremba doyan mangan ingkang kuning iku mapane ana ing limpah dalane ana mripat kuwi sugih kemelikan pepengin wis duwe milik maneh wis sugih kurang sugih wis ana kurang ana kuwi kesengkan dening nafsu sing kuning rupane tau dene kang putih jenenge nafsu mutmainah mapane ana ing jantung dalane ana ing irung kuwi seneng tapa seneng nglakoni seneng tirakat ning kudu di surung dening hawa nafsu sedulure liyane mau nek mung seneng tapa tegese ora seneng megawe ngono ora duwe greget pang 4 godhong 5 tegese apa kuwi geblat 4 5 pancer kembang sak jodoh lelakone menungsa urip bungah susah ala becik bejo cilaka lan sak
pinunggalane genting tanana pedhoti obahing jagat sing ora pedhot awan sambung bengi bengi sambung awan karo kang tan kena winilang tegese apa sapa sing bisa ngitung cacahing lintang rak kuwi lan maneh sapa sing bisa ngitung paceking ulu menungso rak ngono bapakku bener kabeh to iya ngger bener kabeh ora ana sing cewek yen ngono manuta tak tandhah kala mangsa yen kowe mangan apa ora nganggo wayah no wayahe apa bedhog tengane sawangan saiki sing ngene wayah apa nggih lah kok aku siang mau bedhog gandang ngentang-ngentang mbokne toleh lah kok saiki wis glewang adoh aku kok jak ndungeng kok jak rembukan akeh-akeh perune kowe molor wektu bapakku mula kowe aja mancah marang wong tuwa tetep kowe bakal tak tandhah kala mangsa kowe yen mangan wong tuwa mangan sepisan ora bakal entuk sandang pangan selawase oh lah lawiye pinter njara langit ku ora bakal bisa ngungkuli kepinterane Bathara Guru guys bocah kacul barat nun kula kampun medal dereng wancine lun iki kanggo nyingket wektu goblok lek diutuhne jam 2 rong rampung mula ya kudu bisa ngono kudu bisa sing penting kabeh padha lumakune nggih lun kula ngertos saya tahu lho ya anjur piye niki enten napa kula tinimbalan iki mau wis entuk pangan mung kari ngemplok ning gagal wis ngebel tekok rega dinane urung ditemtokke bareng ngono malah kono nomere diblokir kathah tunggalipun lho ngaten niku lho. Lah iya. Bapakku dhewe Bathara Guru wanci bedhog tengange maku petuk karo aku. Yen mestine kudu tak tandhah kala mangsa ning aku dijak jagongan nganti kacet wektune. Lah kata sundi ora bisa mangan. Waduh, gagal maning. Pripun lho golek pangan liyane isih akeh medhut nyang Arcapada lasak Karang Pradesan Jalma Sukerta enggal dadi pangananmu lho iki ngestaken dawuh lho kaya ana ngalas kaya ana Karang Pomangan kaya ana Tepis Wiring monggo kula dherekaken lho
kula yen tanang utusa sang Sri menika sampun dumugi Ngarcapada kula menika sampun dumugi Ngarcapada kula ya nggih Wisnu lan kita Brahma Yamadipati lan para dewa Watak Nawa Tirwa Durhandara ulun mundhun saka kayuanan jeneng kita kang ulun kanthi iki njujug ana ing desa Mendang Kamulyan dene apa ta wigatine mengkono krana kene iki papaning kamulyan kita kabeh kudu salin sloga, salin wujud ana kene. Si Wisnu kita ya nyandanga penganggo cara kejawen yaiku dalang. Si Brahma kowe nyandanga penganggo cara niyaga lan si Yamadipati semono uga. Mekaten kula. Iya. Lajeng wiwitipun benjing menapa? Aja dadak ngenteni liya dina. Dina iki enggal nyandang penganggo cara kejawen kan? Dayang direkar ruang kali cudhe ngulani lini Wisnu jebulane kok ya bagus bareng nyandang penganggo cara kejawen ulo bukulu ya syukur bagi kita Wisnu sawise kowe mancak cara dalang aja jeneng Wisnu nanging ulun paringi tenger dalang Kandhawana ya dalang kandha sakbawana ya dalang sejati ngono ngestaken dawuh Bukulut nah sing saka Brahma ora nyono lah kok jebul kowe malih wani to kan wonten nyono kula sareng ngangge cara kejawen kok babar kados ngaten lho lah itu ayo kudrate ngono kudrate ngono kita dina iki dadi penggendare si Wisnu ya. Nek kuwi tintingan apal ora nggih, ditoke kok ora apal iki. Masa Smarandana ki ora apal. Nggih dereng patos apal. Nek ompak-ompakan terus gedhe-gedhe nggih saged. Lah ayo. Kita mari kita tenger penggender Kiai Nyai Seruni ya Nyai Seruni. Kiai Pulo iya. Langgam siapa ya? Nggih sampun apa? Betul. Ya mau Yamadipati. Kula wonten dawuh. Lah kok ora macaki karo. Arep piye kancane padha macak kok ora macaki. Terus. Iki saken dawuh. Kula enggal badhe gantos mawon, Pak. Dipeni cekli pirang-pirang dina pirang-pirang sasi ra ketho rambutku wis putih kabeh lho. Iku dawa patut ya. Gitar iso kan?
ben saged lho sakilo namung terus kali bawa. Ayo. Kowe tak jenenge Pengrawit Ki Kantong Balang ya. Nggih, ngesaken dawuh. Ya syukur. Kowe kudu brikel imbal-imbalan nek kancane jilu kowe romo ya. Nggih, ngesaken dawuh. Syukur. Yo sampean iku yo ngerti mawon. Ayo titik-titik ngerti ya kowe. Lajeng panjakipun sinten? Panjake aku tak maca terus. Kali-kali kanca-kanca kula niku arep seneng. Kula putra Paduka kula lajeng Paduka nami sinten? Aku tak jeneng pengendang to Panjak Kyai Bubar Mungkar. Bubar niku rampung, mungkar niku saya kondhang. Angger kula rampung le kula nyambut gawe, sing kula tinggali supaya bisa kondhang kepenak le golek sandang pangan. Nggih. Sampeyan sakniki dadi dalang lenggahe enten mriki. Najan sampeyan nem. Sampeyan niku ulan ngajeng ulan iki tanggal tuwa niku mayang aja karepmu dhewe. Belajar sing apik ngisi-ngisi wong gerang kowe. Tak rungokne dhek iki bengi sulukmu kok sanglir-sanglir. Mboten. Rek arep cengkok akeh-akeh, cengkoke sithik wae. Sing penting apik. Nggih, ngestoaken dawuh. Panlenggah teng mriki kula teng mriku. Enggal miwiti anggenipun gelar pangruwatan Gus. Piranti durung ana wae. Iki panggung durung ana. Wayang urung ana, gamelan ya urung cemawis. Paduka menika mboten kekiranganing samukawis. Sab-sabdane dados sak ciptane kaleksanan. Yen ngono aku bakal muja wae wae. Muja gamelan loka nonton dak cipta bisa teka papan kene kanggo piranti nggonku bakal gelar pangruwatan. Kapindhone bakal golek godhong kluwih ndak puja dadi wayang kanggo piranti nggonku bakal gelar pangruwatan. Lan kowe kabeh para kadang dewa golek papan utawa srana kanggo genjot nggone padha nyambut gawe. Nggih ngestaken dah. Kula rencang-rencangi Gus. Pun jembleger menika wau gamelan dugi. Wayangipun inggih sampun samekta. Tule Kantong Bolong. Kula Pak, ora telitinen apa wis padha cemawis kabeh. Pun. Wayange ning gandeng namung Slimen iki nggih namung kedhik ngeten iki. Mung sepali harga niki namung. Napa-napa zaman riyen ngeten iki pun wah pun kondang.
Wayangan iki kalih tahun 80-an kalih niki pun kathah niki anu abrakane. Iya to Dul. Nggih sampeyan niku mboten percaya. Mboten enten kok yoga seragam niku mboten enten. Teko niku ya nganggo kaos putih niku enten kaos cap BPO wonten niku enten. Mlebune teng Tarub niku pun jam 09.00 sore niku kudu kopyok. Bar jejer metu terus limbukan jaman riyen mboten enten. Perang gagal jejer bambangan niku wong-wong yoga-yoga niku kantun gender kali gong. Liyane do nyang warung kabeh. Dapurmu ngeling-eling jaman biyen. Yen ngono aku bakal kepiyakan dina iki bae wong. Linepat ring sapu denda kula ingkang sowan kidalang Mbokdi kula ngaturaken salam taklim sampun kula tampi kawah sami-sami namung gentos taklim kula mugi katur inggih sampun kula tampi Gladi wanuh derek tepang menapa panjenengan menika ingkang sinebat dalang kandha buwana Dalang iya pancen sing dados pangandika panjenengan menika sinten Mbok kula menika wingking saking dusun Simbar desa Karangpatian nami kula Mbok Nyami Dalang nggih wale menapa sejatosipun sowan kula sepisan Gladi wanuh atur pawilujengan salajengipun kula menika miturut sabdaning para pinter lan dawuhing para sesepuh nandhang sukerta sabab kula gadah yoga kalih estri ingkang sinebat kembang sepasang rumiyin kula menika nate mbotolaken piranti pawon ingkang angka 3 kula menika mangpan wonten ing perkawisan utawi karang pomahan ingkang run maturut ingkang menika wonten kepareng enggalih sabdaning para sepuh kula kedah ngawontenaken pangruwatan kidalang Mbok menawi papan kula mriki rumiyin minangka dados tuk pakiponing manuk rupaaning warak guaning wong lemah miring wonten gedhe ingkang cinilung balung ingkang tinumpuk andadosaken sukerta pramila panjenengan kidalang kula aturi anglampahi murwakala ambirat sukerta nyingkiraken sedaya balak ingkang mapan wonten ing karang pomahan kula kidalang mekaten Mbok Nyami inggih lajeng salajengipun biayanipun pinten iya ora beda kowe entuk piala kowe entuk piala beda piala iki tegese apa kuwi bebungah rek piala kuwi elek
Nggih. Kiai Panja. Kula wonten dawuh. Maju. Nggih. Pripun? Kok nyami? Kepareng panjenengan paring dawuh syarat-sarana anggen kula mangke badhe angundang dalam pengruwatan menika menapa? Nggih. Nek jane jaman sak menika sampun jaman maju. Upami kula mangke semes-semes ngoten pun dugi. Ning adilipun kula tak matur. Sarat-saranipun inggih menika mangke kula serat mawon wonten tulisan. Dene mangke sampun menawi wonten dugi mriku. Mangke kula waosi ngoten. Panjenengan priyantun sepuh mesthenipun sampun pirsa. Langkung-langkung priyantun kina. Mekaten Kyai, iya ngesaken dawuh lajeng kados menapa tulisan panjenengan. Menika wujudipun. Sanes ngoten menika buntelan sekul ngoten kok kleru bocah iki bocah kok ya kleru menika Nyai baleh tuku sarapan mau kok dicereyuk bapak nggih kula ngestuaken dawuh menika kembang staman anggang bujeng beras wong sepitrah wonten ing kuali anyar dipun sukani tigan ganjil wonten malih dan tanduran sajodo tebu sajodo pari gedeng sajodo panjang ilang pecok bakal gangsal mori putih kalih meter badik werni pitu alat pawon kados to irus entong sendok wakul lan sanes-sanesipun alat ngati sarira kados to wedak pupur nilon suri angot waja lan sanes-sanesipun toya wonten kendi banyu sanga wonten malih rasulan brakan colomeni jangan menir setakir. Nggih. Menika pun mengke dipun maos saking mriku mawon. Bakunipun panjenengan sampun saged njangkepi menawa dados syarat sarananipun anggenipun panjenengan ngundang dhumateng Kindalang Kandabana menika. Inggih ngestoaken dawuh Kilura menawi sampun samekta mangke gentos tapak kepareng panjenengan anungka lampah kula dhateng griya kula Kindalang. Dawuh Yu pengendher Yisruni wonten dawuh lan kowe kantong bolok nggih Ndara ayo siaga ing gati sawiga ing diri mangkat marang dusun Simbar desa Karangpatian sowan mbok nyami gelar pangruwata nggih kula dhewe Gus
ngaturaken wilujeng rawuhipun Ki Dalang. Nggih wilujeng sarangsulipun Mbok Nyami. Kula inggih pinaringan kawilujengan syukur mangayu bagya panjenengan sampun kepareng rawuh wonten ing griya kula mriki. Wontenipun panjenengan kula aturi mriki wigatos kula aturi murwa kala inggih angruwat sukerta ingkang mapan wonten ing kula. Mangsa borong kula pasrahaken panjenengan Ki Dalang. Nggih, namung kula nyuwun krana sanget monggo sami-sami nenuwun dhumateng panguwasipun dhateng Kang Murbekdat. Gusti Kang Maha Wikan Allah Subhanahu wa taala. Supados mangke Gusti angijabah ana menapa dados pamundhut panjenengan Mbok Nyami. Inggih ngestuaken dawuh lan kepareng wekdal mangke neliti uba rampe ingkang sampun dipun cawisaken dening para warga patih kula sedaya mbok menawi wonten ingkang katlesut pidalang Kakang Panjak. Kula wonten dawuh mara kagit tlitinen mbok menawa isih galap kangsul kabeh sesaji Kakang. Nggih Pak dawuh. Boten wonten ingkang jiwa ngaten. Sadaya sampun samekta dipun cawisaken dening keluarganipun Mbok Nyami, boten wonten ingkang ridhahen. Ukur mangayu bagya menawi mekaten Mbok Nyami wekasan ing wekdal menika kepareng lenggah ingkang prayogi. Pados pilenggahan ingkang sekeca kula badhe amiwiti anggen kula gelar pangruwatan. Inggih ngestoaken dawuh panjenengan lan keluarga kepareng pados pilenggahan ingkang
Namastu Yedah yang nanya yang kendakaning desa Karangpanten kendakaning desa Sebar kene tumurun Allah mubah jroning aberkan Allah musik jroning ati ya rasa ya rasaning pangeran Gusti Allah ingkang murba wasesa kahanan sejati kula nyuwun slamet nyuwun pangapunten gampang anggen lang-lang pakuwatan ing dinten menika sangka melayara dasar sukma jati sukmane menyambung balute kusuk yen bebles mangis dudula bumi sapitu yang muluk mandhuwur dudula langit sapitu kula bono krung sari sampai memanipun kumarang Gusti Manggur ing Madya Pring kasembadane karo angluwat akan sedaya ingkang anderek ing ruwataning dinten menika kasuci irining banyu undha umono umbaing banyu mutlak sira aja geruku marang ingsun sira kari suci ingsun melu suci tutup nabi kanjeng Allah namastu masida awit namastu masida terus lainnya tujuh mili marang sendok logo madirta sapa kados ruwata sagunging kala sukerta umayi kang angatisi parwati kang mangsa wisnu kang angentas kala sira eling asal saka kayangan jati asal ora ana kali marang ora ana asal saka kayangan jati kali marang kayangan jati ing sarwasesa saka iwang kawasa nang asesa tanpa nampak ing kawasesa
nonton wayang leku nonton wis ndelik-ndelik manggon ning petengan aku diserawat samubarang tiba nyang praupanku rata nyang gusiku tak ameti rasane legi ning tuntume amis apa dalam mau badhek telon Bathara Kala badhek telon iya dosaku apa aku kok serawat badhek telon kowe nonton wayang ora salama ing nonton kowe ngoyak-goyak kelirku ngoyak-goyak panggungku yen nganti panggung rubuh dikira aku suwijining dalang kang kerubuhan panggung apa maneh yen panggung nganti rubuh wong wayangan ora sithik ragate Bathara Kala wah lah ya aku njaluk ngapura lah ya mong ngene sediaku mau kepengin nonton Lemu Dalang suwe ra nonton wayang bareng aku teko kok ceplakep gamelane disuwuk kaya orang-orang kepedak mayang meneh lah wong serampung kok mayang piye rampung piye mpun bubar lakone wis entek kok mayang pripun pun ayak-ayak ang pamungkas sampeyan kok ngakon mayang pripun ya ning aku ki nanggap lho Kyai Panjang nanggap pripun aku ki ya bakal cucul ragat saka nek pancen purun nanggap nggih ayo ngono tangan terong bolong nggih kok ngestuaken dawuh aku kepengin nanggap opahku dudu dhuwit dudu redana tegese dudu Mas Picis Raja Brana ning kilo aku ki duwe pusaka wujude pedhang jenenge Kyai Bedama iki nek dikerta aji ngono regane sak embuh iki nek didol ngono ing barang apa kuwi jenenge rosokan ngono wae larange ora ilang kuwi bakal kok nggo panggonku mayang apa ya kurup piye Kakang Pak tampi mawon tampi mawon lah niku mengke jalanane kangge ngurang-ngurangi pangane si kono gorong niku tampi mawon kula mboten napa mboten napa-napa sing baku kono gorong niku suda lek mangan-mangan menungso ngoten iya Bathara Kala aku sagu Bathara Kala yen ngono ulung nomrene pedhange Kyai Bedama Kakang Panjang kula mara gage ayo mayang meneh Kakang lah niki mau patete pripun ngoten pun menyuruh pun telas diwiwiti tengah-tenganing pathet sanga Kakang sapa ngerti Bathara Kala ora bakal ngerti nek dihapusi nggih monggo ngesaken dawuh punjang kanjeng langit kata katower ginjang ngalih pisan mawe kandrung barang kadulu uger moyak bae saking tias bali urlu mare sanggandrung monggo kula sepuyung Bu
dalang mandeg dhisik. Aja kok terus goleh mayang. Oh, aku ora sida nanggap karo kowe dalang. Ora kala aja mung waton ngucap. Iki mau wis meh rampung nggonku mayang. Lah kok malah kok ndek iki kepiye karepmu? Oh, aku njaluk baline Kyai Bedama pedangku. Ora bisa iku wis kanggo panggonku mayang. Pripun sampean niku? Niki wau pun rampung le mayang. Pun padet 6 padet 9 padet nyuruh pun meh tayungan kok sampean niku malah timbang niku pripun. Entuk ra entuk bakal tak njaluk ora bisa. Besok ora bisa saiki apa dene tak rudha pariwaksa arep ayun-ayunan kelawan dalang kandha pun besok wani saiki apa dene yen aku wis nesu apa kelakon kowe tak uwek-uwek klirmu pateni blencong gepuki gamelamu tak cekleki gapitmu sing apik-apik Sida neraka jahanam kowe kapiyuk jenang kapuranta aja dalang lagi kok rasane awakku wis kebas kabeh gringgingen kabeh. Oh lah pusakamu kuwi kok apik temen. Adate ra sampah kok sampah iki. Kelire kepancal lho. Prake kok kelire. Wong kelire kok kepancal ya aneh iki. Wah, dalam pancen kowe ora kena dikalahke. Kowe karo aku kuwi rak tuwa aku. Tuwa dalang kandha buana, tuwa Bathara Kala. Tuwa dalang kandha buana. Nek kowe ngerti ngaku tuwa tinimbang aku, ora coba kowe ngerti sejarahku. Kowe biyen kama salah kendang gumulung dumadi ana ing tlaga Madirda. Ana kayangan bakal disirnak ning para dewa kaku putra dening Bathara Guru. Kowe diwenehi pangan jalma Sukerta. Aku ngerti lan mangerti kang dadi lelakonmu kowe ngerti marang aku. Ora ngerti kowe rak ya dalang kandha buana. Kowe ora ngerti marang aku. Oh, tak takokke ibuku Bathara. Kulun Bathari Pramuni katuran kaharjan wis tak tampa ya dalang ibu bektiku tanpa nono ya Bathara Kala wis tak tampa ora ono wigati apa kowe Bathara Kala nek kaji pameling nekake ibumu aku Bathari Durga aku njaluk pengadilan ibu iki dalang iki nakale ra ilang luput saka Udanegara dheweke iki tak tanggap. Tak opahi wis genep opahe ning dheweke ra gelem mayang. Iki mau regejekan karo aku, mula aku njaluk pengadilan karo kowe iku. Apa ya ngono dalang? Mboten. Lah bener piye? Cara kala menika nanggap kula opahipun Kyai Bedama wujud pedang menika. Kyai Bedama menika sampun kula tampi, kula sampun nglampahi dalang pun meh rampung dipun bekalan pun Bathara Kala menika. Wekasan kula kendel, kula ngertos Bathara Kala anggenipun nyuwun Kyai Bedama sabab wonten abdinipun Jin Bajul Barat ingkang gendong jabang bayi.
ingkang nembe lair wonten ing kanan kiringipun wonten saben-sabenipun pidalang anggenipun mayang. Tobat banjur piye dalang? Mongko nyatanipun bayi ingkang lair wonten ing panggung sacerahing panggung menika tiba sabir urun boten purun kula kedah ngaken anak menawi boten purun ngaken anak klepetan mungguing kula sang bedari. Tobat ini ngono sing bener kuwi kowe dalang sing ana kuwi Bathara Kala kula besok meneh aja nganti kok ndak bisa meneh aja ngono to iki kowe sing dalang kuwi ana bulan ana kok dalang Allah sabare nek ngomong kok nganti kerep temen nek ngono ijol-ijolan bae ya dalang ijol-ijolan bayine kuwi duwekmu mangken ya anakmu kang tiba sampir pedange balik nang Bathara Kala mekaten kuwi piye nggih namung sarujuk monggo keparon ati wis tong ya kae dalang. Ora ngono aku tak takon. Kowe kok wani lakone gelar pangruwatan apa kowe tedak turun ning dalan? Kula menika tedak turun dalan tedak pitu turun pitu. Wiwit saking kula bapak Mbah Buyut canggah waring udeg-udeg. Tobat. Nek mengkono aku ya nekseni. Tegese kowe bisa maca tulis kang ana sak njabaning daging sak jeroning kulit kuwadining anakku Bathara Kala dalang pangestu panjenengan kula teksih saged ambika wadosipun pun Bathara Kala yen ngono aku tak nekseni ya dalang yen mengko rutut ora ana sing kleru nggon maca marang tulis randuning awak si Bathara Kala aku bakal melu nyengkuyung nggonmu gelar pangruwatan. Nyuwun pangestu sang Bedari Kakang Panja. Kula maradagi onekno ladrang eling-eling Kakang. Nggih kanggo maca marang tulis kang ana ing saranduning sarira si Bathara Kala. Raja sangguning tir-tir arenteng sira prajna angwita narawangsa gendere pinatut barang ulung kenyaring prasada sira kaki tangiyong anateka wringin sungsang amrana apel gading tugelen gawe sanggar pangruwatan udar polo angruat mala supata supataning praweda angruwata saguning mala citraka angruwata lara raga lara geng lara dina gelah tlutuh katutuk arep Yesus
lebur tumpur ilang musna ilang saking tan ana hong nomo maslahat sang Bathari dumadosipun Bathara Kala menika saking Santi Parwa ingkang umelipun dinambut pitos kathahing sanjata dewa Parwa dadya angganira limpung nenggala dadya bau kanan kiringira Gadawastra dadya gigir kita pepak sagunging Warastra dadya dewa yaksa gegiriji kadya kasuwan kabedhel kisawa ing siyungira kalih sirna upas saking angganipun sang Bathara Kala inggih Sang Hyang Siwa hongna muna maslakat salajengipun palaramanipun Sang Bathara Kala menika wonten tulis ingkang winastan sastra Bathuk ingkang umelipun yoganira Sang Hyang Akasa tumancep ing Bathari Pratiwi Bubi Mijil Binuwang ing tengahing samudra agilang ilang kumambang alimbak-limbak ana daging dudu daging ana gedhe dudu gedhe aranmu sangkama salah akiris akilumaya kadya manik samustika murub mangharep-arep anak agem perbawa lindu ketuk lisus gumeliweran geter pater tanpa antara danu dumadi sang Kalaludra gesang wonten madyaning Triloka tumuli sapatma kalacakra saking Sang Hyang Jagat Kinata ana mula maslakat salajengipun wonten sastra ingkang wonten lak-lakanipun Bathara Kala Sang Bathari ingkang winastan sastra telak inggih sastra tinekak ingkang umelipun Sang Kala lumerek sangkaning kala Wisnu kena ing lara lungguhing otot amperu kang lara mulya mulya dening Bathara Brahma kena ing lara lungguhing daging getih kang lara mulya dening Sang Bathara Guru kena ing lara manggoning tutuk uluning malumah kang lara mulya dening Sang Hyang Menang tan kena ing lara mring Sang Hyang Tunggal amumpul manunggaling rasa tunggal rasa jati tunggal mring rasa jati mulya saking kersaning Hyang Maha Kawasa aum namastu om guna nomun maslakat ingkang wonten dadanipun Bathara Kala menika wonten sastra inggih tulis ingkang sinebut Rajah Kalacakra inggih sastra pedhati Sang Bathari ingkang umelipun Yamaraja Jaramaya Yamarani Niramaya Yasilapa Marasila Yamituya Yadumiya Yamitusa Jatimiya Yadayuda Dayudaya Yasata Yasiya Yasibapa Mahasiya ingkang werdinipun inggih menika kang ameng mangrencana Maria Sekti kang anekani ilanga kaluryanira kang marai luwe amarkana kang marai maret anyubyana kang nyikara Maria Yangsaya kang merangi ilang kuwatanira kang mara cidra padha kagelaso kang dadi homo padha sumingira dening salajengipun inggih menika sastra gigir inggih caraka bali Sang Bathari ingkang umelipun ngata dagama nyaya dadapa kulawa satada karacana ngata dagama nyaya dadapa kulawa satada karacana ngata dagama nyaya dadapa kulawa satada
Karacana kok lah bener kabeh. Buwana iku nekseni nggonmu gelar pangruwatan nyatane kabeh ana sing cewek nggonmu maca marang tulis kang ning salanduning sari resmi Bathara Kala. Muga kesamu kinabulan Gusti angijabahana mbok nyami anggoning gelar pangruwatan muga kinalisa ngrubeda nalisa ing sambi kala kinedohna ing balak karya mangke rahayu wilujeng neriwing dodo. Aku tak nyuwun pamit bali marang kayangan Dandang Mangara ya nggih. Ijon-ijon ringin bangun tulak tak jaluk kanggo sangu kunggo Aku tak bali ning aku njaluk marimu putih tak nggih kudung. Sebokmu loro tak nggih langen ning segara kidul. Aku nekseni nggonmu gelar pangruwatan muga Gusti tansah ngijabahi. Gusti memayungana marang keluarganing Mbok Nyami sak keluarga. Ya Bathara Kala senajan kowe bali nanging balamu kabeh jim setan priprahyangan luwilu banaspati genjong warudoyong engklek-engklek balung ketandak aja nganti ana kang kari yen ana kang kari aja takon dosa tak lebur dadi ndok amun-amun. Oh iya aku tak bali ya. Bumi nekseni nggonmu gelar pangruwatan muga kinabulna Mbok Nyami sak keluarga kinedohna sangka bilai linuputna sangka balak tinebihna sangka Sukerta mung kari manggih hayu hayem hayom. Aku tak nyuwun sesajimu wujud gedang tanduran tebu ambil gading lan liya-liyane kanggo sangu nggonku ngayahi wajib pidalan ingkang wonten monggo madosi piyambak ingkang boten wonten nyuwun pangapura. Kula wonten kiblat 4-5 pancen. Kula jumurung donga rahayu mugi-mugi anggen panjenengan gelar pangruwatan tansah pikantuk nugrahaning Gusti. Mbok Nyami sak keluarganipun anggenipun ngayahi wajib gelar pangruwatan saged pinaringan rahayu wilujeng kalis nering rubeda. Tinebihna ing sanes kala tinebihna ing Sukerta.
panggiya rahayu pinaringana murah rejeki pinaringana sehat lahir batosipun. Amin. Namung kula nyuwun sesaji panjenengan pecok bakal kanggo saliyai dalam. Suruh ayu kangge rayu. Sarta kula nyuwun rokok jawi kanggo semah kula menika. Ingkang wonten monggo madosi piyambak ingkang boten wonten nyuwun pangapunten. Kula dewaning pangan, kula dewaning sandang widharan. Murung pandonga rahayu anggen paduka wiyar panglewatan sepados kinabulan kidalan. Sanding kuat kula menika dewaning pangan kula paringaken dumateng mbok nyami sakluwarga. Rejeki ingkang malimpah supados kasembadan mbok nyami anggenipun kagungan penyuwun kalian Gusti ingkang Maha Nasa lumantar pangluwatan panjenengan inggih ngeslaken dawuh. Namung kemawon alat pawon kados toirus entong kuali dandang andalan sanes-sanesipun kula suwun. Wedhak pupur lan sanes-sanesipun kula suwun kangge sawanggenipun anggen kula ngayahi wajib wonten ing papan pedaringan. Ingkang wonten monggo ingkang boten wonten nyuwun. Sapu jagat sangka Jipang panolang Kyai Dalam sakseni nggon munggelar pangruwatan muga kinabulan mekaten Sang Kyai Sapu jagat ngestakaken dawuh monggo aku njaluk sajimu wujud mari segedheng sisih tangge ganti sumping Adik Erna pitu tangge salin kampuh ingkang wonten monggo madosi piyambak ingkang boten wonten nyuwun pangapunten sumimpira sawetara tak sabiyan tak bantu tak rewang-rewangi nggon mungluat sapuning angin kabeh rereget reretu balak lan sak panunggalane tak sisihake.
jaluk nyami anggen kula ngayahi wajib. Mugi Gusti tansah paring kanugrahan lawan panjenengan sakulawarga. Inggih ngestaken dawuh Kidalang namung saderengipun nyuwun pamit kula badhe matur. Kanca kula menika kathah wonten solah bawa muna-muni tingkah laku ingkang kirang dadosaken marmeng manah kula nyuwun pangapunten. Inggih Kidalang. Wonten ugi kula anggen kula nampi rawuh panjenengan. Wonten kirang anggenipun latos samukawis kula nyuwun pangapunten namung dawuh sami-sami. Kakang Panja kula wonten dawuh. Asal diwa bali dadi dewa munggah marang kayangan. Muga kabeh pinaringa rahayu. Nggih saged kula nggih nyuwun pamit. Mbok nami mugi-mugi tansah pinaringan wilujeng. Sak pengkur kula tansah pinaringana rahayu nering sampikala. Slamet to panjenengan sak kulawarga, slamet to kula ingkang lampahe gruwat lan slamet to ingkang anekseni paruwatan. Badhe minggat dhateng kayangan asal jiwa dadi. Merdeka.
kita masuk por. Masuk por.